utawi sake puji iku katuring Allah mangeran aning alam kabeh kang satiasa nulung maring dasi kawanas asi ingkang murah ing dunia datan luput sami dinumembak sana iku datu ingkang lebih adil kang asi ing akhirat sesampuning amuji ing nyawang widi utawi iki sawiji kitab kang bulakan sake kawihani pun kang kekasih Syabul Qadir Jailan ingkang bangsa kang ahli amunyong abakti maring nyawang sukmalan kalianing sake karwali ing bangsa jaman ika pira-pira sake para wali kang abur kesadaya ingkang mangfati kabe kalawan ingkang sampun kinali donaning nyawang di sake wali Allah Duking zaman iku mangka na isun nalindah saking kitab khalasakun mukayir karena amri cerita cerita ning Sayyid Abdul Qadir Jailan kalawan nanya sebabkan ing kamulian ing dalam zaman iku saking sakaya para wali kalawan pirafir ing jero kitab iku cerita ing kang mangfaat kamulian sekela kutanya ilan menyegah diri sedang dan amir amirahi kakan maring lecik lan ang rogobakan maring kuat maka sun tutur ing saking ceritane iku si Abdul Qadir Jailan nanggekang darabat putra soleh Abu Soleh kaputra ning Musa Musa punika kasih dan ing handagus ika nge kasih dan ing Abdillah nge punika kasih dan ing Yahya kasih dan ing wasta Muhammad kasunu dan ing Daud ingkang wasta Daud kaputra dan ing Musa kekasih Musa iku kaputra daning Abdullah Malik kaputra daning Musa junika Musa juniku rakema panpuni kekasunu daning Abdullah Madi iku nangwe kasunu daning Hasan iku kaputra daning wasta Hasan Mali Hasan iku kaputra daning Sayyid Baginda Ali Pan Kaputra daning Abi Thalib mangka radhiyallahu anhu kutawi puwani inopi sinabu ing cerita ing nalikani pun si Abdul Qadir kembali doir pun saking bibi sehingga kurafta ing wafat maka ngucap sawiji musannif ingkang kekasih Abul Fadl putraning Salih iku kasunudaning wasta Syafi'i jailingan dika Abul Fadl hanya retakakan isun ingkang ilmu kang warna lan kang sifat catunis Abul Qadir Jailan ada ingkang pasariron Rasbati ingkang dedak pasagi kalayan kang pasari ron jembar penuh jajangotan hamba sekali petuk sangat ingkang sawa royen angling punika firasat tandaning wong luhung lan luhur ingkang derajat serta noni ilmu ning jawang widi tan pegat mangun tepat Lan cinarita kakan kang siwi seh Muhyiddin Abdul Qadir Jailan puluh sananam katoy Abdul Raja kang sepuh layan Abdul Ghaffar kakali ketiga Abdul Jabbar lawan kaping catur ingkang kekasih Isa kaping lima ingkang wasta Ibrahim kananam nama Muhammad kita ayam kagus
Man kana Muhyiddin Abu Qadir Katla'in wastani Kang putra Aba Muhammad Wastani wastani Kang sumu wanita Mung sanunggang Kecaping kang acarita Isun datan waru Wastani putra Wanita Nanging pinanggihakan iku unido besange kang Roma ing putra Abdurrahman Topsonji kalawan si Abdul Qadir Jailani ngader andar bani sadere kang taruna dijuluke si Abdul Qadir makana mali katela ing put ing putra winastanan sampun Abdullah Abu Ahmad wantan daning kang ibu si Abdul Qadir kekasih Fatimah Dewi Fatimah kaputra si Abdullah sama ikang bangsa dada sirahing para sihdan anduani laku ingkang marur lan mali anduani kawamat ikang agung kalawan kang nyanda mangka namali Muhyiddin Abdul Qadir daraba bibi sanunggal kekasih Aisyah putra ning Syekh Abdul Qadir Syekh Abdullah maka cinaritakan lagi nalika ing mangsa ning katelu mangkana ing desa Jailan sangat daning katerangan kapailan ing jauh mangkana kaum samudaya samyanadaan kabeing nyawang widi nanging kan kinadakan mangkana sekatoing kaum sami gasagan daning wasmaning Aisyah semsamian ada udan kabeh mangkana Aisyah gupu anjanang ing latar tur sarwi anana pu ing gesma sesampuning anapu Aisyah maka ngucap hai pangeran hamba ing kang luwi asih satuhone kaulah kaulah ananapu ing siti makanat makat wan Asyirotana Tia riksa sana Riksa nata Tata langke Tino dakut ing jauh Adonestan Panjanda umpama Umpama ning tirta Saking jun utah Mangkana wong kaum Lintang suka Manahiro Sigro wangsul ing wasmana sami angoyok samarga marga ngoyok beri Al-Fatihah Dawan Jailan pernah dan sinebut ing riwayat Syekh Abdul Qadir Jailan nido malah-malah jadu safid Syekh Abdul Qadir pagar datang kenging suim kang putra dan kang maskuri itu bangsa ne miwah miwah sing liane ikalan anahi adam serta sarap miwah nau arun dan cerita pikir ilmu mantik lan ma'ani badi ulawan ilmu logo dating wastani guru guru neki sehnya karya Yahya putra ning Ali ingkang bangsa Tabrizi binulan malin bumebas abah maring hujatul arifin abul khair hamad kang wasta putra ning muslim
bangsa nerdas puni keingaran siapu pagir dalam ilmu toriko siriku lawan ilmu kelawan siapu kodir jalan dalam hirko puni kasaking astani gurune ingkang kekasih imam kodi Abu Sa'id Mubarak Mahzumi dan Syekh Abdul Qadir Jailan ing mangsa iku menangi zaman ing para ulia ing alim-alim kabeh miwangkang mari karomah dan sami marifat sedaya kinoronan sampun tan anak ingkang kalintang mangkana Syabul Qadir linanggung saking sasamaning rewangi ngaji kabeh malah sabunging ulama kang sami kinoronan sedaya pansami kantun panguningane kanakan dani Syabul Qadir wonten kang guru sanunggal Imam Rafi'i wa amicaro kabe miwa kang para ulama angulari kang pioga minangka gegentenipun puneman sampun pertisto dan ana ingkang priyogi minangka agentenana Imam Rafi'i lungguhe mung Syekh Abdul Qadir Jailan linanggung ing sasamaning para aulia agung-agung kang lungguh ing Braja Baghdad mangkana Syekh Abdul Qadir Jailan ni uskino nagagentenana ing salungguh gurune ang linggihi ing madrasah maka sagunging sudagar kang sugi-sugi sami asung arta maminangka perbaya perbayane ambet ciki madrasah agung kinarya pamurukane ing wong akeh makawus dadi sampurna wong ngaji kato ing madrasah sampun gemuruh wong ngaji kian lan kitab ning dados gegenten Imam Rafi'i kang liar kang rinas Syabul Qadir masa iku ingkang umur seket-seket layan sabda warasa kato wong ngunjungi anakani ing madrasah ulama lan para soleh serta dadi panagaran agung ingkang karomat ake para wali anjung ing Syabul Qadir Jailan kalawan Syabul Qadir Jailan ningalap madhab Imam Hambali wastane kang sinukan saning Allah wantan dan ingkang karomat ing Syabul Qadir masyutan kenging yen cinandaka lawan datang ke kenging malih caritane dawa kena Syamuddin karomatan pan sampun kaluking raj kasebuting doro praja ing dalam kitab kasebut datang ke lawan lawan lewi amanangi lewi beciking aulia kang tinada sapatan dan muga-muga sa nyapatan na kalawan lalabarni Allah kang mahaluhur ing murbeng ing alam Al-Fatihah. Ngucap sawiji ulama Imam Abu Wastane Kaputra dan Ing Sulaiman
Asiniyo kang bangsa, anata isun ang rungo sa kingusing Fatima. Kang ibon si Abdul Qadir nalikang tohir, kang putra-putra nata Fatima, wos anaing sawijim. Masa anak isun tan arasa, anasa ing susu nisun arahim tanggal Ramadhan. Angin tan anak kang ningali ing tanggal ingulan Ramadhan, maka ujar wong akeh satuhungi wong desa jalan. Kaprahe tingkah kita puasa mapandurung tanggaling sasangka Fatimamu saris meringkaum sadaya yen patut lan siro kabeh mangka isun karya tanda sedaya iki aur arsanmu su anak isun muhibin karena apa nyana nisun dina iki tanggali wulan Ramadan pan isun taklid bae daning siti nyaneng siti anak manti maniro semuning apuasa kaum sedaya mulus kaula anut kewala seharjo kaum jalan pan sami taklid sedaya ing semudin tingkahe sasampuni kasampuni mangkana akeh wong lian desa mandingin jalan tukur yen dina iki puasa daning sami aningali tanggaling wulan Ramadan angin wong jalan kabeh kapasangan ing sasangka iku tanda karomat si Abdul Qadir waruh ing tanggali wulan Ramadan parandena masih alit tur masih kundang sesepatan kenawangan ning tingali wonten daning ing nalika bobot sang ibu kang umur sawidak warsa Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ya Rabbana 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 ya